undangan saya belum hafal banget, belum bisa. Ya, Barniki. Kak Rey. Ceritane cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo Kutorjo saya sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dewean. Ayo Mas Arianto. Ora ono sing njaluk dilahirke Nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat palungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. si Torondo dulu ya. Ayo sing foto underdale pukul tak kene. Ya, kita salah satu underdale yaitu Busi. Underdale hati biar fresh. Mas Arianto, iki Mas Arianto. Jempolnya wis tutut-tututnya Mas. Ayo goyang Kak Nung. Nembe mawon kuku sing nelongso nembe. Heeh. Mangkin Oke, diparingi Bos. oleh mangkin nggih. Karo Mimi lho iki. Aku ya Mimi kopi nembe. Kopi tep. Yen pancen aku pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dewean. Ora ono sing njaluk dilahirke iya Nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane enak tenan musiknya. kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire Kudu iso kuat palungane marga ra disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe.